Unjih kasinggihan sendika dawuh karana sampun kepareng nampi sasmita saking para kadang among sasmita kinipun para kanca larasati marasana atur panglipur kasigeg sawetawis wanci kang sampun magot sonten kepareng tata garing adicara tumuli badhe kalajengaken inggih paripun Bapak Seger Yulianto badhe ngaturaken waluyan asung perembagi palakrami atur pambagya harja yana basuki telenging driya panjenenganipun Bapak Seger Yulianto badhe matur priyangga wonten ngarsanipun para lenggah minulya parantene karo saking bombong bingah birawaning galih sedaya atur amung kandhek ing jangga datan kawijil ing lisan amung legek-legek pindha tugu sinukarta pramila panjenenganipun Bapak Seger Yulianto miji dhateng pepunden kinasih kepareng aturaken atur pambagya harja yana basuki kunjuk atur pepunden kula Bapak Susanto sasana swasana sumangga kula dherekaken. Inggih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates dumateng kadang genteni wara ingkang sampun kepareng paring wedal dumateng kula. Alamun saderengipun kula ajangaken langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bi nasta'inu ala umurid dunya waddin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Datan kata lumpen kepareng kula ngaturaken lumintuning pudyastawa hamba bardaya pangribo ingkang sampun kepareng tumanduk ing jiwangga waratin sagung dumadi nuwun kula nuwun dumateng ngarsanipun para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu bontos pangoleng raos mumpuni oleng pambudi miwah lebda ingreh sangkan parang dumadi ingkang satuhu pinundi-pundi dumateng para pangemban pangayom langkung-langkung panjenenganipun Bapak Tetua Tuangganing Desa Podosuka panjenenganipun Bapak Tuban Subagio ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang satu sinudarsana. Daten katalupen dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang rinten dalu tansah anggidut miwah hangesti werdining pustaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ingkang manembah ingkang satuhu luhuring budi. Baroyagung ingkang ketemben hamemangun talining raos bebisanan langkung-langkung panjenenganipun Bapak Ariyanto miwah para pangombyong putra pinanganten sarimbit ingkang satuhu sinugata bagya mulya. Sumrambah katur dumateng sagung para ati lenggah tamu kakung miwah putri kadang werda madya muda ingkang satu pantes hanampi agunging kahurmatan. Daten katalumpen dumateng
para seniman seniwati campur sari laras ati ingkang minangka oyot pamekaring kabudayan ingkang adiluhung ingkang satu kalingga muda ing akrami Dih kanthi linambaran andhap asoring manah mugi kalilanana kula jejering tiyang jugul jubluk ambalela kotong ing serpan miwah asor ing samukawis kumawani ngabiyantara ngatik jejer sak temah gempil kamardikan para pilenggah minulya ingkang katemben sekeca dalah eca nglaras ginem Gandharasa inggih karana aurat minangkani dawuh panjenenganipun Bapa Seger dalah Bapa Seger Yulianto dalah Ibu Rosita kula ingkang tinanggenah minangka raga sinabating atur kinen hambabaraken menggah sedya darmanipun ingkang menika kanthi purwakaning atur langkung riyen monggo kula dherekaken tansah ngagungaken syukuripun wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng nedhakaken babaring kasarasan katentreman punapa dene kawilujengan satemah wonten ing wekdal siang punika panjenengan sedaya dalasan kula saged pepanggihan kempal manunggal wonten ing papan punika kanthi manggih wilujeng tinebih saking sawining rubeda. Daten kata lumpen suka pangelbono dumateng Sang Guru Jati Jalma Pinastika nuninggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu menggah pangayomanipun wiwit saking gumlaring jagat wadak donya punika ngantos ing loka baka. Dumateng sagung para adilenggah ingkang satu pantes hanambi agung ing kahormatan. Di kepareng kula lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya anamung sadèrèngipun kula jengken hambuk bilih ing semanggi angin kula matur kathah kekiraan saha kalepatan. Saestu kula nyuwun agung ing samudra pangsami. Nggih kula ing mriki minangkani raga sinabating atur panjenenganipun Bapa Seger Yulianto dalah Ibu Rosita. Ingkang sewisan ngaturaken pambagya kasugengan rawuhipun panjenengan sedaya sinarengan ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa winates. Awit wonten ing wekdal siang punika panjenengan sedaya sampun kepareng mironggakaken wekdal sak temah ngrawuhi punapa ingkang dados kersanipun panjenenganipun Bapa Seger Yulianto dalah Ibu Rosita. Wondene ingkang sakjroning kanthi tinengeran Ari Kamis Titi Surya kaping 12 Tandra Mei warsa 2026 panjenenganipun Bapa Seger Yulianto sampun nyembadani kekudanganipun para sesepuh kina nenggih mula kramakaken putra panjalunipun ingkang aweparap Muhammad Afif ingkang kala wau enjang kirang langkung tabuh 8 wanci Nusantara Iring Kilen mapan wonten padukuhan Pager Jurang Desa Pagersari Kecamatan Mungkit sampun kalampah daup asta lumiyat nampi akad nikah kalian Nimas Ayu Fitri Desvi Nabila putra putrinipun panjenenganipun Ibu Bapa Arianto ingkang kepareng lenggah dedalem wonten ing padukuhan Pager Jurang Desa Pagersari Kecamatan Mungkit.
Di saking keparipun Gusti ingkang Maha Agung, sinartan idi pangestu, para sepuh, pinisepuh, miwah para tamu minulya. Bilih ijabing putra pinanganten sarimbit, tansah lulus raharja tinebih saking sawiring rubida. Ingkang menika rawuhipun panjenengan sedaya dipun suwun hanyekseni saha tambahing donga pamuji murih putra pinanganten sarimbit anggenyo badhe nitih palwa sesarengan lumban wonten ing Jalalidi sak temah labuh wonten Gesi ing Bebrayan Agung saestu saged ngudaneni kekudanganipun para sesepuh kina nenggih dados keluarga ingkang ayom tentrem kebak raos kabagyan ugi kabungahan ugi saged winastan dados keluarga ingkang saestu sakinah mawadah linambaran warahmah amin amin ya robbal alamin lan mugi boten ngantos dangu malih nampi kanugrahaning Gusti ingkang Maha Asih nenggih babaring golek kencana ingkang saged tata jalma nenggih putra putri ingkang anung anindidya utawi putra utawi putri ingkang soleh lan solikah amin amin ya robbal alamin. Dumateng sagung para adilenggah ingkang sadu pantes hanampi agung kahurmatan wonten bahagian prasaja ing ari kalenggan ing siang punika saged lumampah kanthi rancak lancar sedaya wau datan lepas saking pambiyantunipun para sanak kadang pawong mitra tetepangan langkung-langkung keluarga ageng masyarakat ing padukuhan Piji mriki wondene pambiyantu ingkang awujud punapa kiwala panjenenganipun Ibu Bapa Seger Yulianto sagedipun namung ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa upami awak bilih boten saged mangsulaken kanthi karana lair panjenenganipun Ibu Bapa Seger Yulianto sagedipun namung anyanyadong anyanyuwun wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung mugi sih kadarman para-para ingkang kasebat pikantuk lelintu ingkang salangkung agung kejawi saking punika ugi lumantar kula panjenenganipun Bapa Seger Yulianto sekalian garwa ambuk bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten saged nyawisaken palenggahan langkung-langkung pasugatan ingkang saestu boten jumbuh kalian andhap inggiling kalenggahan miwah kawibawan sak temah singklar saking Trisila Darmaning among tamu ingkang menika lumantar kula panjenenganipun Bapa Seger Yulianto sekalian Ibu Rosita tansah nyadong lumunturing samudra pangaksama. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken minangkani raga sinawating atur panjenenganipun Ibu Bapa Seger Yulianto. Mugi kasegejakaken anggenipun sami lelenggahan ngantos paripurnaning adicara bagian prasaja ing ari kalenggahan punika. Kula ingkang tinenggah minangka raga sinawating atur hanglenggana bulih budidayaning manungsa ingkang kirang sampurna labet boten pono ing reh suba sita basa tuwin sastra. Sak temah kathah kekirangan saha kalepatan saestu kula nyuwun dumateng para pilenggar sedaya kersa nglunturaken agunging samudra pangsama. Minangka bebet puput peputaning atur alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mangkono pangudas maraning driya ingkang kawijil kanthi aris sinawung lukitaning tembung manis manuhara kebaing segara atur pambagya harja Yuwana Basuki saking penjaripun Bapa Segar Yulianto lumantar raga sinambeting wicara duta asmara saking piyipun Bapa Segar Yulianto ingkang purna katindakaken pepunden kula penjaripun Bapa Sustanto kunjuk katu penjaripun ngaturaken sembah gunging panuwun ingkang tanpa pepindha sagung para priyagung tamu kalajengaken Dukapati cara candhaipun nengge waluyan pasring putra pinanganten sarimbit duta asmara saking panjenenganipun Bapa Ariyanto ingkang kepareng ing mangke badhe katindakaken kaasta panjenenganipun Bapa Mas Guri parandening ingkang kepareng piniji anampi nanggapi pangandika pasraipun sangat mojo pinanganten sarimbit pepunden kula Kanjeng Rama Lurah Bapa Tuban Subagya kunjuk katur pepunden kula kasuninggar saking sasana palenggahan tumuju ring sasana Pandaya swara sumangga nuwun. Inggih samari kunjung atur pepunden kula panjenenganipun Bapa Tuban Subagya kepareng sigra linggar saking sasana palenggahan aben ajeng kalian panjenenganipun Bapa Mas Guri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi qad ahalla nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kula nuwun dumateng pangarsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur dinanggung dhateng keluarga agung Bapa Seger Zulianto tiyang sagotrah sakluwarga sedaya ingkang tansah kula hormati. Dumateng pangarsanipun para alim ulama, para ustad, para santri, para kiai ingkang nyuwun pangapunten boten waget dalem sebat asma setunggal Bapa suwiji ingkang sedaya tansah kula takdimi saha kula dhereki. Dumateng pangarsanipun para pangemban-pangembating brojo, para satriyaning negari dinanggung dhateng ingkang pun sepuhaken wonten ing kapradatan biji Padasuka mriki ingkang tuhu dah kinurmatan.
sanjung para tamu kakung Sumawana Putri pinanggung dhateng putra pinanganten kekalih. Ugi boten katalumpen dhateng kadang-kadang kula kadang seniman seniwati sedaya ingkang rawuh ingkang tuhu bagya mulya. Pinuruaken kanthi kula dherekaken ngunjukaken raos sukodalah syukur wonten ayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng hamba barseh wiloso kanthi mawurahan bagas waras tuwin kapilujengan. Satemah kula sakutrah sak rombongan ugi panjenengan sedaya waget marak sowan silaturahim wonten ing dalemipun Bapak Seger Julianto. Sedaya waget rawuh kanthi kinanjar wirujeng ingkang menika tasyakur monggo kita ikraraken kelawan kalimatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dalah salam mugi tansah banyu mili dhateng jalma pinilihing kekasih Gusti. Nggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafaatuhu. Mugi panjenengan sedaya dalah kula pikantuk syafaatipun min hadhihi syah ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Sagung para hati lenggah ingkang satuh dadi hormatan langkung rumiyin kula nyatun duka ingkang kathah dene kula kumawantun Jumantaka lumarak atur wonten ngarsa panjenengan sedaya nggih awit saking pamundhutipun kadang kula sepuh nggih panjenenganipun Ibu Bapak Arianto ingkang miji saha matah kula kenen matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mliginipun matur dhateng keluarga Bapak Seger Julianto. Sepisan aturaken salam kawilujenganipun Bapak Arianto kadur kagem keluarga Bapak Seger Julianto lumeber dhateng sedaya sanak kadang sanak keluarga wonten ing piji Padasaka ing mriki. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng tinebihna saking sedaya Pancabaya. Ingkang menika salam kawilujenganipun Bapak Arifin kula aturaken kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang angka kalih bilih kala wau kirang langkung tabuh 8 panci yuswantara siring kilen mapan wonten ing dalemipun Bapak Arianto sampun katindakaken menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Seger Julianto. Dene nggih sampun kaakad nikahaken putra putri sedaya lumampah kanthi lancar kanthi sae kepara pun tambahing donga pangestu dening para sesepuh para alim ulama wonten ing Pagersari mriku ingkang menika pinanganten sampun dados pinanganten ingkang sah menggahipun agami lan ugi nagari. Ingkang punika mliginipun pisuwanan Bapak Arianto nggih sak perlu badhe hanglarapaken utawi nyuwanaken putra pinanganten kekalih. Langkung-langkung kula pasrahaken putra pinanganten kakung nggih Mas Bagus Muhammad Afif. Klentu kuwi. Kula pasrahaken putra pinanganten putri nggih Mas Ayu Fitri Desvi Nabila. Kula pasrahaken dhateng Bapak Besan Sutresno nggih panjenenganipun Bapak Seger Julianto. Anggenipun paring pitedah, paring panggula wentah, bimbingan saha bombongan. Ing mbok bilih samangke putra pinanganten kekelah menika badhe cumondhok wonten ing Padasuka mriki. Ugiya samangke waget ambyur bebrayan dhateng kapradatan ing masyarakat Padasuka mriki. Jer lare punika Nimas Ayu Fitri Desvi Nabila sinaosa panjenengan sedaya presani sampun ketinggal gedhe dhuwur ananging sedhatosipun wonten ing babagan yuswa Fitri Desvi Nabila menika tasih kaetung bocah lare ingkang cubluk tasih kotong
Botereng gadhahi seserapan punapa-punapa mlingganipun wonten ing babagan bebrayan ingkang menika Bapak Ariyanto lumantar kula matur nitip dhateng Bapak Seger Yulianto anggenipun paring panggula mentah pitedah uga piwarah menawi klentu ugi dipun kandhani supados samangke lare menika wageta dados ingkang migunani saha mikolai tumraping liyan. Dene ingkang pungkasan mbok bilih samangke adicara punika sampun paripurna kula sak gotrah sak rombongan pinanganten badhe nyuwun pamit lumengser madal patinan saking pawiwahan punika. Ingkang punika kula nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi-mugi lampah kula wangsul enten dumugi gubuk kula sowan-sowan pinaringan kawilujengan tinebihna saking sedaya bangsa baya. Ananging saderengipun ing mbok bilih sepisan palih kula matur bisawanan kula sak gotrah sak rombongan tentu kemawon kirang subasita kirang trapsila minggahipun kirang jangkeping tata krama estu Bapak Ariyanto lumantar kula nyuwun seh lumunturing samudra pangaksama. Bapak Ariyanto boten katalumpan ugi jurung pandonga dhateng putra pinanganten kekalih mugi-mugi anggenipun anempuh lelubaning samudra bebarengan agung pikantuk kanugrahing Gusti dadosaken kulawarga ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal pun parini dzurriyyah putra putri ingkang saleh salihah amin Allahumma amin. Mekaten ingkang waget kula aturaken amin nangkani pamaturipun Bapak Ariyanto tentu kemawon kathah tupangsuh ugi sesep semberipun minggahipun kirang jangkeping tata krama estu kula nyuwun seh lumunturing samudra pangaksama. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panca wara wigati kawedhar kanthi tatas titis wijang wijiling pangandika duta asmara saking priyipun Bapak Ariyanto ingkang purna katindakan priyipun Bapak Mas Guri kang sampun kepareng purna ngaturaken pangandika pasrahipun sangat mojo pinanganten sarimbit linangkung putra pinanganten putri tumuli tinampi tinanggapi dening bijaripun Bapak Seger Yulianto lumantar duta pangarsa kinasih ingkang kepareng katindakan pepunden kula kunjuk Kanjeng Rama Lurah Tuban Subagio sasana swasana sumangga kula dherekaken. Ngaturaken gunging panuwun kadang pambiwara ingkang paring wekdal dumateng kula. Langgeng rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim amma ba'du. Dumateng harsanipun para pinisepuh miwah sesepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng paboyaning kautaman ingkang pantas pinundi-pundi. Dumateng harsanipun panjenenganipun Bapak Ariyanto miwah brayat agung ingkang mijil saking padukuhan Pagerjurang kaleres nderek Desa Pagersari Kapanewon Mungkit. Dumateng ngarsanipun
para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah amirit miwah ngesti para dining pustaka suci wahyuning ilahi kinarya panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng rasanipun sagung para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah sinuba sinugata ing akrami. Datan katulumpen kadang kula ingkang tinanggenah minangka juru wicaranipun saking Bapak Ariyanto, panjenenganipun kadang kula Bapak Mas Kuri. Saha datan katulumpen dumateng kadang-kadang seniman Mas Giarto CS ingkang wanci punika ugi nderek ngregengaken lumantar lelagon Jawi saha ingkang tansah ngrembakaken budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang kinurmatan. Puji syukur alhamdulillah wanci punika kula panjenengan tasih dipun keparengaken nyawiji kanthi tansah winantu ing kawilujengan. Shalawat salam katur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun tenggo sapaatipun wiwit saking jana loka dumugi loka baka. Sagung para Bapak Ibu ingkang kinurmatan, kepareng kula lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Bilih kula ingkang sinaraya tinanggenah minangka raga sinambating atur saking panjenenganipun Ibu Bapa Seger Yulianto. Kepara ugi ingkang tinanggenah minangka nanggapi babaring pangandika saking kadang pisan kinasih Indonesia Bapak Ariyanto lumantar panjenenganipun Bapak Mas Kuri. Ingkang sepisan ngaturaken gunging panuwun bilih brayat agung saking Padukuhan Pager Juran. Wanci punika sampun kepareng rawuh wonten ing papan punika. Kepara ugi dipun ngendikaken paring satunggaling pandonga ingkang suraosipun sedaya ingkang rawuh mliginipun keluarga wonten ing Bapak Seger Yulianto menika tansah pinaringan kawilujengan. Kejawi saking punika ugi kosok wangsulipun mugi keluarga saking Bapak Ariyanto dalah brayat saking Pager Jurang ugi tansah pinaringan bagas waras slamet sedaya. Wondene rawuh panjenengan sedaya menika ugi paring satunggaling salam ingkang suraosipun kaaturaken panjenenganipun Ibu Bapak Seger Yulianto. Ingkang punika ugi salam kula ikraraken kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, bilih rawuh panjenengan ugi saestu Ibu Bapak Seger Yulianto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kepara rawuh panjenengan sedaya ugi andadosaken remening penggalih manahipun Bapak Seger Yulianto karana lumantar putra ingkang sampun dipun nikahaken ing samangke satemah ugi saged ndayani supeket lan rumaket anggenipun sama bebisanan.
Sagung para lenggah ingkang tuh kinurmatan, kula lajengaken malih nadyan panjenengan sedaya kula pitados sampun ngraosaken panas nggih menika. Mangke nek mboten kula rampungaken padhang nggih. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, Ibu Bapak Seger Yulianto ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang pisan panjenenganipun Bapak Arianto. Awit pamundhutipun kula pitados bilih pamundhutipun kala wingi menika calon temanten kakung ingkang apeparap Bagus Muhammad Afif ingkang sarosipun kapasrahaken supados kadhaupaken kaliyan Nimas Ayu Fitri Desvi Nabila putra putrinipun Bapak Arianto. Kala wau dipun ngendikaken sampun dipun tindakaken pamundhutipun Bapak Seger Yulianto. Kepara ugi upacara dhauphing putra temanten sarimbit menika sampun kaadanan nut satataning adat widi widana ingkang lumampah wonten ing padukuhan Pager Jurang Pagersari Mungkit. Ingkang punika Ibu Bapak Seger Yulianto ngaturaken gunging panuwun panjenenganipun Bapak Arianto sampun nindakaken darmaning asepuh ndhaupaken putra putrinipun saestu mugi Allah Subhanahu wa taala paring kaberkahan dumateng Bapak Arianto lan ugi mahanani dumateng temanten sarimbit ingkang nembe dipun nikahaken. Satemah ugi ing samangke putra temanten sarimbit tuwuh dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem. Winastan sakinah mawaddah warahmah. Wondene pasrahipun putra temanten putri dipun ngendikaken nadyan ketingal sampun ageng anamung surasipun gayutan kalian kekeluargaan menika tasih kirang. Semanten ugi Ibu Bapak Seger Yulianto kanthi pasrahing putra temanten kula tampi kanthi bingah saha ing semangkih panggula wetahipun menika ing samangkih mbok bilih cumandhak wonten mriki Ibu Bapak Seger Yulianto ugi badhe paring peparah kepara saking para kadang utawi piyantun sepuh sadumuginipun badhe atur wewarah anamung mboten sedaya tegesipun mbok bilih cumandhak wonten ing Pager Jurang ugi kula aturaken dumateng Ibu Bapak Arianto dalah brayat. Suraosipun dumawah sami-sami supados menapa ingkang dados kersanipun keluarga ing samangkih dipun sembadani Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, wondene salajengipun bilih sasampunipun adicara menika purna panjenengan sedaya ingkang mijil saking Pager Jurang mbok bilih kepareng badhe medal wasilan kundur wonten ing Pager Jurang. Estunipun tebih saking raos panundung Bapa saking keluarga ugi tansih nyumanggaaken mbok bilih pansedaya badhe lajengaken lenggah ngiras pantes menika wonten campur sari Mas Giarto kasumanggaaken mbok bilih badhe sesekaran. Anamung mbok bilih panci badhe kundur saking keluarga namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi tansah manggih kawilujengan dumugi dalem soang-soang. Saestu rawuh pansedaya mboten wonten lepatipun kepara Ibu Bapak Seger Yulianto rumaos bombong ing penggalih pepindhanipun nampi kanugrahan ingkang jembar tanpa winates tebih tanpa wekasan sinartan panglenggana tumrap kiraing bojo krami anginipun nampi rawuh pansedaya saestu Ibu Bapak Seger Yulianto nyuwun pangapunten. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, bepilih mekaten lan semanten
ingkang kula aturaken minangka talang aturipun saking panjenenganipun Ibu Bapa Seger Yulianto ingkang sorosipun nampi pangandika saha pasraing putra temanten saking panjenenganipun Bapa Arayanto. Kathah kikiranipun saestu kula nyuwun pangapunten. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sembah gunging panuwun kunjuk pepunden kula Kanjeng Rama Lurah Bapa Tuban Subagio. Nggihipun sampun kepareng paripurna nampi nanggepi pangandika pasrahipun risang pinanganten sarimbit linangkung dhateng putra pinanganten putri ingkang kala ugi sampun purna katindakaken panjenenganipun Bapa Mas Guri. Kunjuk paranpara ingkang sampun purna anyanggul jejibahan luhur ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindha.